Ki kalajengaken wonten lagu wajib agung budaya. Semoga Tiga Bali. Ayo go Bali wae. Saya lucu banget. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulo salam apa jenengan peliliki? Ambali malih Ci, Bu. Aku wae malah wedi ya, Kak. Dibaleni neh yo. Ben kompak yo, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Lain jika Bapak Ibu tamu undangan saking Karanganyar sedaya mawon sugeng dalu ingkang dahati hormatan Bapak Irwanto. Ibu Yani. Oh, Ibu Yani. Yani. Ji, leres mangke. Alhamdulillah.
Alhamdulillah magaten kama kempal kali dulurku karangannya mligi keluarga besar Pak Irwanto magaten kanthi adicara walimatul khitan. Bapak Irwanto ngitanki ponakanmu sayang Dek Rafa. Iki awan ya iki lho, iki nang nggih leres nggih walah kelas iki to sik dikitan. Inji kelas pinten nang? Kelas pinten sayang? Kelas 4. Zaza rencananya kelas 5 ulang tahun Rafa nggih nimbali Agung Budaya malah. Aja kuwatir. Didengake Rafa nggih sabibaripun dipun tetaki mengaten Dek Rafa dados bocah kang saleh. Amin. Migunani tumrap bangsa agama tuwin wong tuwa nggih nggih. Pinter ngaji, pinter sekolah insyaallah pinanggih bejo donya akhirat mengaten. Pak Irwanto, Mama Yani, mugi tansah kalibutan seger warasan nggih, Bu. Rizkine lancar nggih Bu. Sabibaripun nimbali Agung Budaya Agung samu bareng sing sae-sae. Amin. Ayo lelipur kan? Kala wau siang ngantos dalu wis bot-bote lelekan wonten garipun Pak Irwanto. Iki lho Agung Budaya saking Tambak Agung Galeri Rembah. Bapak Rabun pidados sesepuhipun ugi bos muda Ika Talenta sinareng Agung Budaya Channel. Api audio anti kalau musik collecting Agus Katrok Anda Agung Budaya Menger Agung Budaya karangannya digoyang kopi lezat yo asik yo Budaya Channel. Terima kasih. Mriki wonten Kusum Maningati. Sira minangka pamunutan keluarga besar saking Bapak Irwanto. Spesial kagem gini panggung. Kalau ini dari Saleh ya, betul. Oke, dari Saleh semuanya. Serene
hati-hati. Alah